Magoda. Kenapa negara Magoda nganti dijajah kalawan Prabu Darmayaksa Wisesa? Negara sing sajane negarane sugih, tapi rakyate mung dadi goleh. Melimpah kekayaan alam, tapi ora bisa mengolah alame dhewe. Sawah ombo, tapi rego beras larang. Mergane sing salah, sing bodho ya bangsane dhewe, bangsane dhewe. Dikongkon bersatu moh, dikongkon manunggal moh. Senengane bengkerengan karepe dhewe. Rebut bener ora menghargai marang falsafah negara, marang falsafah persatuan dan kesatuan. Agama mung kanggo gawe tumpangane angkara. Sing mestine agama kuwi rahmatan lil alamin, ning agama dinggo gawe ngebuki kancane sing beda partene, beda kelompoke, beda organisasine.